Gattum vel ulo ho, mut cum soffo san carpam san. Upati jeneng siro asunya kane, jenon eng papan dini tan porwa, tan poro mak kerasari. Nanging purpopo kuas pata kesun trut olatan uyono. Inka kualok kokawan kumpu. Popo lak yorat koto kumpu. Yang to jeneng silo duro kalawan kumpu mulu. Bok meno sike roto kuci warangin. Seneng seromalah untuk koromatur bakal walaupun meski dia pun pokora bakal juga walawan jeneng si roke. Yoyo koko sejati sabetoro mentuaku kumumam menoi tepes diri yang pratisan nganti dekat putoro cuman teroko koko. Oh. Aku pinangku kelawan salah sawiji nyengi satem Satrio kang gagah pitek somong kuing kucua Mulokang soko kuiku Anggonku pinangku kelawan satrio kui mau ngoproso tresno koko malah kapor nganti kekowo ngimpi koko bisa sesandingan lawan satrio kui mau koko uco hati sing gede banyak pramu yung gen awet tak rintung-rintung tak pikir-pikir pranyoto jeneng sirono sakiring diwoso rumang saku ngono aku maksetan duwene ngomongan kangisi timur isik seneng pelayon rono, pelayon rene kasunyatane dino lagi keperungu pun popo yang itu anakku sing tak tersenani wis bisa menggali ake satriyono ing hati ben kaya uco hati banjuro polos tetepungan karo priyo kuibau ono ing jerung impetku koko. Iya. Aku sesandingan kelawan Rati Norosong. Tantam tuaku yo wis tetepungan toko. Wah, pokro pun koko wis kelalim yuswono ratangga kabeh omongan kok aturake iki mau. Yen aku entuk jaluk pokok banjur opo panyuran upati nendrati Narasoma ta koko dimenati ora kore Sumandoro pomuru pancen andweni ati kang kukuh ora gampang luluh satriya kang tenempunake
Mupati Joyo Kawijayan ilmu kolakan luaga angin yento bapakan wanudyo. Wah, kaya-kaya Raden loro semua durung menggalehake. Kasnyatane anti dino iki durung anduweni pacangan. Pun popo mengkucuan jatang mimpi kutung lenggono. Dikoyo opo Raden Noro Somo ngunut trakting ratu jeneng siro lampu anake wong pitak penaraan mapan ono yang pesan granato ratu wong cedak watu yang tosa mengkuan kone kukong pati cabar kok menawa kowe kudu bisa nglenggono ya Ket. Kok ya aja nganti cabar to popo. Apa ya ora mesakake atmajamu iki to popo. Mesthi wae aku mesakake jeneng Srengger putra kuntangan tingkang dak tresnani. Aku isih wis tinggal marang ibumu. Amun kowe kang gati kowe ku mesti nopo kang dadi panyuwunanku sak iso-iso ku bakal udanani yen angin tak suwun jeneng sira nyuwun tetunggo kalawan pompo-pompo bisa kasmatan ya iya popo yen to kelang kono srantineng sawetara pun popo iso iso bakal bakal